Sabar Cahyo Kuntadi SSN MSN. Selamat menyaksikan. Mugyang rembag
sorote peteng jagate satemah ilang wibawane manenggih melaring negari ngamarta ya ing Indra para hasta ya sinebat Batana Kawarsa sanadyan jagan jero beteng kandel bocah ing pendopo kaya hangrang sang langit nanging goreh rongeh para kawulane rasa tentrem dadi tintrim anane amung panandhang sesakit ingkang agawe jerit tumraping para dasih dasare larang sandhang lawan boga kang mangkono akarya sungkawaning driya nata agung ngamarta nenggih Sri Puntadewa ya Prabu Yudhistira wis lama nggih nyelenggah ing dampar kencana parandene amung kendelan kewala sruna longso nenutuh diri karana tan bangkit mulyakaken sagung para dasih ingkang lenggah mungguh ngayun para kadang Pandhawa ingkang pinandhegan satriya Jodipati Raden Werkudara ya Aryasena datan kantun Raden Arjuna ing Madukara ing wingking lenggahira satriya kembar kemanikan nenggih Raden Nakula miwah Sadewa Ujab kacarita kaya mangkono dereng ngantos sang nata kepatreng medhar ngandika kadungka praptane Brahmana ing Sukalima ya ing Sukapanca nenggih sang Resi Durna ya Risang Kumbayana ya Barat Wajaputra mangkono gupuh-gupuh Sri Puntadewa ngenya ngacarani manembrama rawuhnya sang guru minulya mangkono giya ing acara lenggah ing Jawi kawis tinggal jawil jinawil kresik kumalsik anggreba baya wigati apa Resi Durna rawuh ana ing negara Ngamarta Kritina ning pasewakan busana maneka warna kang kadi Sudama Gusti sasangka kasungan surya
prabanyo sumungsung kaswa raras ruming sari-sari samyo manuk semeng sarira manira sukamto ujwalanira sumunu marbuka candra kusuma Iwang suksma adri nuwih muga paring pepayung pring kayuwanan ingsun satemah babar pepadanganing jagat ngamarta. Kawula nuwun sewu Bapa Durna. Babar pisan kula mboten duga mana dene ripalungguhan samangke paduka kepareng rawuh wonten ing kraton Ngamarta. Kejawi sembah pangabekti kula kunjuk monggo katuran pinarak ingkang kanthi prayogi Bapa Sukalima. Wele wetes walu gimbal manyar-manyar mrit gantil butut iki sandeng-andeng ana mata yang dicuplak dadi mala jebebek Allah Allah. Anak Prabu Puntadewa wilujeng niskala mboten wonten alangan setunggal menapa anggen kula seba. Mboten langkung salam taklim kula mawantu-wantu kunjuk wonten sandhap pepada paduka anak Prabu Yudhistira. Kawula nuwun nggih. Bapa Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih. Kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya mewah ana daging kayuwanan. Bapa Resi rawuh paduka prasasat Jawata ingkang ejawantah badhe paring sih nugraha tumraping negari Ngamarta mriki. Pramila kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa paduka rawuh wonten ing kraton negari Indraprastha. Yen tatela namung mertinju tilik dumateng kawontenanipun para kadang Pandhawa kula ngaturaken panuwun. Ewa semanten menawi wonten bab ingkang badhe kababar kalilan ingkang putra Puntadewa ngangklungaken jangga nielingaken Karna nyadong rumentahing sabda tema paduka Sang Wiku Dibya. Hanjrah ingkang puspita orem kasliring samirana ambre
sekar kadung kong ngaskan danyo maweh raras renaning driya Anak Prabu Puntadewa sumrambahipun para murid-murid kula Pandhawa Werkudara Arjuna apa dene kembar kemane anak kula lan Sadewa nuwun sewu ya. Yektosipun malih-malih menapa anggen kula bidhal saking pertapan Sukalima prapteng wonten negaring Ngamarta mriki kadhi kula jangkah-jangkah sepisan dadi yektosipun wonten bab ingkang badhe kula aturaken. Kejawi nggambuhaken tembung alam oneng, alam menika tembung lawas onong tegesipun kangen. Hinggih sampun sampetawis dangi datun pinanggih mila ripalungguhan sakmangke kula seba. Kula menika sampun kangen sanget kalian para Pandhawa, saya sasi ngarep niku mesti saya kangen kula kalian para Pandhawa. Lah niku menika tandha tresnanipun guru dumateng para murid-muridipun. Lah, jangkep ingkang angka kalih nggih anak Prabu Puntadewa. Kabar ingkang sumebar warta ingkang rata bilih ripalungguhan samangke negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk. Lelara ingkang jalar tumular ngantos ngurbanaken nyawa kathah. Nadyanto pamarentah negari Ngamarta menika sampun paring wujudipun kawicaksanan supados para ingkang mapan wonten ing pawiyatan menika pikantuk gisi anggenipun dedaharan mapan wonten mriku ning nyatane malah dados perkawis enggal karana akeh bocah sing sekolah sing akhire keracunan. Lah niku kathah tiyang nandhang sakit laranging sandang kelawan boga. Ingkang ndadosaken para kawula ripalungguhan samangke goreh rongeh yang dados raosipun. Pramila saking menika sasampunipun kula nalar, kula itung ngantos genep, kula timbang nganti traju, kula saring ngantos lembut. Gandeng Durna menika nadyan kados pundi kemawon menika dipun sepuhaken dening anak-anak kula pun para Pandhawa. Kula menika guru paduka, mestinipun boten badhe kendelan kemawon menawi ngertos negari Ngamarta nembe ketaman prihatin. Inggih Bapak, lajeng. Boten wonten cara ingkang kedah kaambah. Boten wonten pakarti ingkang kedah katitaken kangge srana nyirep dumateng pagebluk menika kejawi para Pandhawa lan warga Ngamarta kedah wangsul dumateng jati dirinipun. Manembah kalian Gusti ingkang nyipta jagat anut wedaring Weda Suci ingkang minangka tuntunane kajiwan. Sampun menika kemawon cekap, boten perlu dipun tambahi kalian menapa-menapa lan aja gampang gumun lan uga nyungkemi kalian bangsa-bangsa senjata pusaka. Ingkang dipun anggep anggadhahi daya kekiyatan menika salah. Kula mangertos bilih palungguhan samangke para Pandhawa menika banget-banget anggenipun ngaji-aji dumateng jimat jamus Kalimasada.
Nganti lali kalian panembah sing bener. Akeh para kawula sing ngucap aja ana Kalimasada tan wurunga negara Ngamarta ora bakal tentrem. Aja ana Kalimasada mokal negara Ngamarta para kawulane padha guyub rukun. Aja Siwerkudara duwe wujudipun gada rujak polo. Tartamtu negari Ngamarta mboten badhe tentrem merga tansah dipun arah dene bangsa manca negari. Aja duwe pusaka Pasamakti. Sarotama lan ugi keris pulanggeni. Tangeh lamun ten negari Ngamarta mriki dipun serang kalian mungsuh. Menawi wonten tembung aja ngoten niku cetha ngeglo tanpa warana bilih para Pandhawa menika sampun ngiwakaken panembah kalian Gusti banjur nyembah bangsane pusaka Kalimasada lan sanes-sanesipun. Nah, prahara ingkang nglimputi wonten negari Ngamarta menika mujudaken pepenget saking Gusti. Carane Gusti ngelikake dumateng para Pandhawa inggih mawi cara kahanan ingkang kebak bebendu, kahanan ingkang kebak tintrim kados mekaten. Inggih. Lajeng cara menapa lan margi pundi ingkang kedah kula ambah supados negari Ngamarta saged walaya jati temah mulya. Nuwun sewu, Nger. Kula aturi ndaratur kula. Waton para warga Ngamarta mliginipun Pandhawa menika banjur ora percaya kalian bangsane Gaman lan Pusaka, ora do nyembah-nyembah, ora ngurmati kalian Kalimasada. Niki mangke negara sampeyan bakale pulih ayem tentrem jenjem permanem, ora ana sawiji apa. Niku siji. Yen negara utawa desa pengin tentrem, sepisan manembah karo Gusti sing bener, ora perlu ditambahi nganggo apa-apa. Angka kalih, duka negara apa nganti mudune tekan desa pisan. Desa tek nganti meh 24 taun mboten wayangan. Niku dosa gedhe tumrape para warganipun. Merga menapa? Gelar budaya, gelar kesenian menika tilaranipun para luhur. Sinten malih ingkang kedang uri-uri, sinten malih ingkang kedang urip-urip nglestantunaken kejawi para warga-warga ing lenggah wonten mriki dipun pandhegani kalian lurahipun. Yen cara nggen kula bersih desa nanggap wayang niku mboten kok iuran, mboten kawulanipun dijak swadayani mboten. Ning kabeh dicukupi anggaran saka desa yen cara nggen kula. Makaten atur kula nyuwun pangapunten menawi dipun anggap ngerti kalian Pak Lurah, monggo-monggo kemawon sapa ngerti njur kegugah raosipun Pak Lurah benjang taun pinten ngoten enggal nanggap wayang malih. Allahumma. Carane jamus Kalimasada kalian Gaman Ngamarta kedah dipun musnakaken, kedah dipun larung wonten segara. Wenglenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang Hyah Utama mangkono Sri Narendra wis nyolon hangrara apa Durna guruku Werkudara piye? kepeksa ripalungguhan iki aku nglemah bengkah nyelo nyaru-nyaru wus ingkang sinebut pustaka jimat Kalimasada kuwi ora kok disembah nanging yektine kuwi dadi pepakem dadi dasaring praja ya kanthi anane Kalimasada wong Ngamarta ingkang dumadi saka pulo-pulo bebanjaran sing cacahe won nadyanto beda golongan beda agama beda suku lan beda basane ning nyatane bisa manunggal tetunggalan seranane ya nganggo Kalimasada. Kuwi salah.
Ora perlu nganggo aturan Kalimasada, ora perlu nganggo aturan apa wae, ning aturane manut Weda Suci ingkang wis diparingake karo Gusti ingkang nyipta jagat. Ning kitab kono wis komplit. Perkara apa wae tumrape para kawula ning kono wis enek kabeh. Ngopo kok dadak ngopeni Kalimasada? Mila nggih. Angger anak Prabu Puntadewa. Mboten wonten cara sanes kejawi dina samangke Kalimasada kula suwun badhe kula larung wonten madyaning segara kidul niku kangge srana tentreming negari Ngendraprasta anak Prabu. Sanditra karya wangsit Indra kumbang ajaping tawang Susuk angin ngending kone miwak kaliyeng angkung Brenjeng nayakane ngrat tengrat utama mangku manugraheng lan siswanto sagotra tang Wasminulya
Kang Wasmina ya Kawula nuwun sewu Bapa Durna. Nyuwun pangapunten kapeksa anggen paduka medhar sabda kasigeg sawetawis. Karana babar pisan kula mboten duga mana bilih atmajanipun Kyai Semar Badranaya Panakawan kekalih Petruk kaliyan Bagong ingkang sowan minggah wonten Stinggil Binatarata. Welewetes. Nuwun sewu. Kraton menika papan ingkang sumewa, kraton menika papan ingkang kebak kawibawan, kraton menika papan ingkang wingit. Menawi wonten daya utawi wonten tamu niku yen ora dewa ya satriya, elek-eleke ratu. Nang ripa lengguah samangke kula tingali kok malah tiba kosok balen ing atase kere-kere anake Semar do tekan kene. Mangka lare kalih menika kudune le metu niku lak sekitar jam 1 mengke to kedahe. Ing atase yaine kok wis metu. Cetha lamun ora ngangge jamu kuwi ngono kuwi. Nggih. Menawi Petruk ngoten ngertos kaliyan tata krama, ngerti karo tata susila, ngerti karo sopan santun, nyembah sesedokan. Benten menika Bagong menika gonyak ganyuk laling semi. Ora patut babar pisan. Ing atase Bagong niku munggah wonten Stinggil ngangge kaos. Mongko nggen kaos mburi ditulisi preman saka guyangan niku pripun niku? Gong, nun. Mbok aja ngangge kaos kuwi to. Lho, aku iki kaos sing duwe mek loro, siji preman guyangan, loro preman semampir. Nggih mung loro kuwi. Lah pancene para-para sing lenggane kene iki rumangsa welas karo aku, tur dasare kabeh do sugih. Mbok menehi kaos karo aku ngono lho. Nah, prandek pun ora maringi, maido wae. Durna ta kuwi? Iya. Aku wis apal, ngendi nggon ngendi papan anggere enek durna ora tentrem iki engko bakale. Klebu ngen desaku ya ngono kuwi, anggere enek durna ora bakal tentrem, ora bakal iso guyub, ora bisa rukun, ora bisa gotong royong. Nganti 24 taun ora wayangan mergo pancen enek durnane sing kaya ngono kuwi. Ngono. Kebangetan temenanan, le ngece le nyepelekake karo kawula. Ya ora apa-apa, ora perlu nesu, aja emosi dhisik. Emosi omahku kebak sepeda motor pirang-pirang e. Lah kuwi dadi amal jariah. Ora. Petruk kelawan Bagong diprayogakne anggen mulungguh. Iki saderengipun kula matur amit pasang Kalimantabe tinebena ing tulak manu dumawahing tawang tuwang sinuwun. Sowan kula wonten ngarsa paduka mboten langkung namung badhe ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji lan ugi ngaturaken salam saking Bapak Semar supados dipun aturaken dumateng paduka awit Bapak Semar menika udakara taun 90-an nalika kula tasih alit sabane Bapak Semar menika nggih teng mriki niki. Semar Sukron Swanda niku sabane teng mriki niki le wayangan.
Dadi pamiri palungguhan samangke genti anake lanang sing sebo wonten mriki niku sampun tak trepipun. Tegesipun mriki menika sampun mboten lali karo alur sejarah yen pancen bapake wis sepuh piye carane anake ditimbali. Ning emane sing nimbari ora Pak Lurah ning malah DPR saka provinsi. Lah niku lho. Carane ngono desaku tak pengin nggih wayangan apa-apa ngeneki aku. Lho, tegese kowe iki ben sabar. Lan uga iso dadi panglimbang rasa. Sing mirsani semene akeh tandane lamun to piyai kene pancen remen kalian wayang. Nggih napa mboten, Pak Bu? Piyai Lamong mriki remen kalian wayang mboten, Pak Bu? Lho, yen kawulane do seneng kaya ngono mongko suara rakyat adalah suara Tuhan. Taun ngarep aja nganti ora wayangan dalam rangka bersih desa. Yen nganti taun ngarep ora wayangan ning Lamong kene enek apa-apa aku ora tanggung jawab pokoke. Enek apa? Angger malem Jumat Kliwon enek celorot ijo dawa. Teluh. Udu. Apa? Wong mikul pring. Ambine muni sing ora-ora. Sungkem kula katur nggih sinuwun Prabu Puntadewa. Iya. Petruk ndak tampa gawe bombonging rasa Bagong padha becik. Nggih, sinuwun Puntadewa, Raharja sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa, mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, Petruk Bagong padha becik. Ndara Bima menika. Iya. Kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat sembah kula katur. Sungkem kula kunjuk Ndara Njodipati. Ya tak tampa gawe bombonging rasa. Pangestu kumara gage tampan lan prayogakno anggonmu lungguh Petruk kelawan Bagong. Ndara Janaka. Iya, ngapunten kula nilar tata krami mapan wonten sak ngajeng panjenengan. Ora dadi apa. Bekti kula katur nggih Raden. Sungkem kula katur Ndara Janaka. Ndak tampa gawe bombonging rasa. Petruk padha becik sak pratamu kantong bolong. Nggih, Penemban Durna mboten wonten alangan setunggal menapa sowan kula sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk. Dagelan elek Bagong padha becik. Wong elek Bagong padha becik. Gong, nun, bagekke karo Durna. Lah bagekke piye? Dagelan elek Bagong padha becik. Ngono ki apa cangkeme pendhita ngono. Lha kabeh wong semene ngerti lamun teraya kuwi elek kaya mengkene iki. Nek lek ya ora perlu ngece karo aku, menghina karo aku. Allah tanpa rupa, iki ya ciptaane Gusti ingkang nyipta jagat. Yen ngenyek karo sing jenenge Bagong, padha karo ngenyek karo sing gawe urip. Kandhanono Dek. Penemban Durna. Apa? Semunipun Bagong kok mboten trima. Bagong kok tersinggung menawi jenengan mawi dawuh dagelan elek Bagong. Oh, ora gelem diceluk ngono. Mboten purun. Ya, wong ganteng Bagong padha becik. Wong ganteng Bagong padha becik. Saya pelecehan neh lek iki. Kok iso aku iki wong ganteng lho. Lambangi tak liling langsung step lho monggo, Sapa anakku? Kok iso ngarani ganteng-ganteng apa mbok cobloko piting klopo sak lugune ngono wae. Bagong padha becik. Nggih, kula tampi mboten wonten setunggal menapa mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk. Ya, ndak tampa gawe bombonging rasa. Pangestu kumara gage tampanana Bagong. Nggih, Mang Deleh mriku kapan-kapan kula jubuke. Tembunge ngono kuwi. Heeh. Iya, pangestu iso dijuwuk iso. Carane nganggo laku brata ngono kuwi. Nek upamane Durna mangestone leh ora mandi. Pendhita, aku wis titen, aku wis hafal. Endi ana pendhita, pamane ana brahmana nganti tekan kiai pisan kok ambyur ning jagate politik ora bakal kajen. Masa? Titen ana ae. Biyen lek anak to ya kuwi dai sejuta umat. Ndek mben sing ngajeni piyai akeh ning bareng mlebu nang nggen golongan politik, akhire dheweke malah ora kajen. Biyen ki nek artis ayune kliwat ukur. Inisiale jenenge sapa? Inisiale Nafa Urbak, inisiale ngarep tok. N. Heeh, akhire ya kaya ngono kuwi.
Ah, Kang mangkono ya wis nuwun sewu. Aku ora nampani sembahe Durna. Mergo iki aku wis krasa, Truk. Iki engko mesti dadi rame iki engko. Rame babakan apa? Ya tekane Durna nang kene iki mesti gawe kesro, gawe gendra, gawe racun, mecah kerukunane para Pandhawa. Ya. Aku tak matur luwih dhisik. Ya, matura. Duh sinuwun Prabu Puntadewa yektosipun waleh-waleh menapa? Kula mangertos bilih ripalungguhan samangke negari Ngamarta menika nembe ketaman pagebluk, nembe ketaman reretu. Nuwun sewu nggih sinuwun. Kula ngertos bilih Ngamarta ripalungguhan samangke nembe kesruh. Para kawula niki wis kentekan sabar merga pengarepe wis langka sing kena kanggo panutan, langka sing kena kanggo gondhelan. Mbok menawa niki Ngamarta nembe ketrajang jaman kala bendu. Sing bener dianggep kleru, ning sing ngapusi malah ditiru. Pulang agama ora dipaelu, ning tindak maksiat dianggep paling maju. Para kawula uripe susah, wis ora iso ngguyu, dodolan apa-apa ora payu, golek sandang pangan mesti ora kantu, wong cilik urip lesu mergo abot mbayar pajek sing sasate nekak gulu. Penggedene uripe mubra-mubru, mangan wareg wetenge nganti mlentu. Yen gawe aturan solan salin blas ora mutu, yen janji mesti palsu, nyolong bondo negara dianggep ora saru, yen didemo ora gelem metu, senengane ngalihake isu, yen diceluk ning pengadilan jarene sirahe ngelu, jebul minggat karo nggawa wong wedok ayu disangoni 500.000, bar niku wong wedok dijak kendangan dengkul. Kendangan kuwi ora banyol aku to, Tru. Kudune aku sing banyol kuwi. Ah, aku dhisik-dhisikan nek ngene iki ora. Joh, seme ora. Lah ngoten niku, nuwun sewu. Lah, carane mbalekke supaya negara Ngamarta niku tentrem manut pangandikanipun Bapak Semar, sedaya kedah mawas diri wiwit saka sing dhuwur, tengah nganti ngisor, kabeh kudu dandan-dandan marang jiwane. Sing neng dhuwur gelem ngayomi karo sing neng ngisor ya gelem bekti karo sing neng dhuwur. Aja nyalahke sapa-sapa ning ora ariken nalarmu luwih dhisik, kira-kira tumindakku ki apik apa durung. Padha karo wong nuding kaya tangan kula niki. Yen nuding elek-elek karo wong liya, driji siji niki nggih wong liya, ning driji papat niku malah nuding karo awake dhewe. Mila sedaya kedah mawas diri. Lah bapak niki anggadhahi tekad, anggadhahi krekat arep mbangun kayangan meneh. Mboten. Manunggalaken para kiai ulama, para brahmana resi, sentana praja, para kawula mapan wonten ing Karang Kadempel ingkang wosing wigati ngawontenaken umbul donga. Ngawontenaken umbul donga nindakaken kidung suci mantra rahayu lan nyuwun dumateng purbane Hyang Agung supaya negara Ngamarta enggal pinaringan rahayu. Nah, sowan kula wonten ngarsa paduka menika dipun utus kalih Bapak Semar amboyongi para pepundhen Pandhawa benjang menapa wonten wekdal ingkang longgar kula suwun dak utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel merga sing jenenge wong cilik, sing jenenge para kawula nadyan ta ora disumbang, penggede gelem mudhun teng desa ngoten niku wong cilik senenge wis kliwat ukur. Niku saestu. Mila benjang menapa wonten wekdal ingkang mirunggan kula dherekaken tindak wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula kata kalepatan nyuwun pangapunten. Wasana wassalam. Petruk wonten dawuh banget panarimaku dene semono tekate Kiai Semar anggene cawe-cawe tumrap rahayu lan raharjane negara Ngamarta. Ya mung ngene ya Petruk. Mestine sliramu ngerti lamun ta Ngamarta kerawuhan gurune para Pandhawa lan Kurawa ya kuwi Bapa Durna. Bapa Durna rawuh ana ing kene yektine ngemutake marang para Pandhawa aja nganti kelangan kiblat.
carane warga Ngamarta kudu bener-bener nindakake perintahing Gusti, ora perlu ditambah-tambahi, ora perlu dikurang-kurangi. Lan anggene para Pandhawa lan kawula ngaji-aji ngurmati karo Kalimasada kuwi dianggep dosa. Tegese kuwi musyrik, mongko musyrik kuwi ora bakal antuk pangapura saka Gusti ingkang gelar jagat. Ngono kuwi Petrus sing didhawuhake bak gandeng jeneng sira uga melu handarbene wujude jimat Jamus Kalimasada apa becike Kalimasada diaturake marang Bapa Durna. Yen sampun dipunaturaken kangge menapa bakal dilarung wonten ing Segara Kidul. Nggih riyen. Menapa kula dipun keparengaken menawi sambung rembag kalian Pendhita Sukalima? Bapa Durna kados pundi? Nggih, kula wangsulane, kula tak maju lungguh kula. Nyat langening kalang yuwana klara pandamontar. Tinon lir kakonang surem. Korotetan padang. Kasor lan padaring. Purnaming gegono dasare mangsa katiga himohana awan Petruk kantong bolong inggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh Penemban Durna cetha lamun ta kowe ora noleh karo githokmu. Bapakmu duwe niat bakali umbul donga nglumpukke para sentana praja, para kiai ulama lan para kawula, cetha lamun ta kuwi patrap sing tegese kegeden piyak kurang cagak. Tanpa beda kaya wong wuta ngitung lintang luku sinawat balang kayu, tangeh kenane cepak lupute. Semar ki ngayawara. Mula yen gugu karo aku ora perlu nindakake budaya sing kaya ngono kuwi. Kandhanono karo bapakmu Semar kae. Ora perlu nganakake bersih dusun, ora perlu nganakake merti desa, ora perlu nganakake rasulan, ora perlu nganakake syukuran desa sing nyatane kuwi ora diperintahake karo agama. Watane wong Ngamarta gelem klerene anggene nindakake adat budaya sing kaya ngono kuwi bakale ayem tentrem jenjem permanem, ora ana sambe kala sawiji apa. Nggih riyen. Dados wong bersih desa mboten angsal. Ora oleh. Lek bersih desa ora oleh lurah kene malah saya seneng no carane ngene. Kusik to kusik. 24 taun ora diluk lho, Truk. Kusik to kusik ora. Nuwun sewu. Tiyang Jawi niku nggih, ngapunten. Tiyang Jawi niku nggone wong pinter. Tur napa kemawon menika kebak sasmita, kebak perlambang ning intine sami. Sak bodho-bodhone Petruk kula menika nggih ngertos. Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya prapteng akhir. Nggih napa mboten? Ya, bener. Lah budaya niku angen-angen ingkang ambabar dumateng kaendahan. Isine budaya niku kados pundi jenengan lak kirang mangertos. Ngopo kok wong Ngamarta para kawula ing Karang Padesan mesti ngawontenaken bersih desa tur dadak nganggo sajen. Lah, dosane ya ngene iki. Mergo sajen iki nggih nyajeni demit, nggih makani para gendruwo. Sampeyan kleru. Sajen niku penyajian niku unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Nggih menungsa kalian Gusti ingkang nyipta jagat kanthi panyuwunan, duh Gusti menika peparing paduka wujudipun sandang kedo ingkang nyatanipun saged murakapi tumraping bebrayan agung. Mila kula ngaturaken panuwun. Mboten enten kok sajen nggih nyajeni demit niku mboten enten. Wit riyen ngantos sakniki ora nek critane gendruwo mangan gedang ora nek critane. Ngene apa-apa dilogis dinalar. Apa nek iki wong neneka dudu wong Ngamarta, wis marambah kaping-kaping anggere ana wong neneka mendar ngrusak budayane wong Ngamarta. Ya kusik. Sajen niku maknane ngoten niku. Yen niate ngoten niku napa kleru? Napa salah? Kenapa kok dadak nganggo buceng barang?
Bujeng niku ugi wonten karepe. Bujeng niku nyebuta sing kenceng. Nyebut kaliyan sapa? Gusti ingkang gelar jagat. Ana bujeng tumes. Apa, Kang? Bujeng tumes iki mlebune kenceng metune lemes. Pegel gregeten nang oleh carane ngono kuwi. Takon ae. Lho, wong takone adile diwangsuli. Cekak cukupe Ripalungguhan iki gandeng para Pandhawa ki murid-muride Durna. Mesti wae kabeh padha mbangun miturut karo Pendhita Sukalima. Kowe ngibarate njejeberi jrambah, kowe ngreget-ngregeti babut. Kowe baliya kandha karo bapakmu Semar ing atase kere, ing atase wong sekeng dipangan wae ora ana arep nganake syukuran nglumpukke para Sentana Praja. Kowe mokal kelakone, mokal bakal kasembadan. Bapakmu ki nglindur, bapakmu ngimpi. Gunjing langit kelap-kelap katon leret bintangé ngalih. Pinangkul kinempit-kempit duh sangreknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Penemban Durna. Apa, Kakang? Nuwun pangapunten. Sampeyan teng mriki niku tegese sampeyan ngidak bumi Jawa. Ngidak tanah Jawa sing kebak tata krama, kebak tata susila, kebak unggah-ungguh lan udanegara. Mila sampeyan kudu isa empan papan, ling ngendika nuwun sewu aja syukur jeplak sampeyan. Perkara sampean ngelokke Petruk, ngelokke Bagong mboten masalah, ora apa-apa. Ning gandeng sampean wis nyandak jenenge bapak kula Semar. Niki perkarane salin, kula anake ragil sing ra trima. Sing ndok karepake kepiye? Cetha lamun to sampean dinesamangke mengarep ngorak-arik tatanan negara Ngamarta. Hah? Jimat Kalimasada niku nggih pangiket tumrap kabeh para kawula. Mboten disembah. Mboten tok dianggep Tuhan niku mboten, ning niku dinggih paugeran. Paugerane wong Ngamarta. Merga wong Ngamarta ki agamane ya pirang-pirang. Yen diatur ngangge agama siji, niki mangke mesake liyane, tegese ora adil. Lah kok sampean ngelokke karo bapak kula wong sekeng kere, ing atase dapure kere, sing dipangan ra ana, ngundangi para Sentana Praja ki karepe piye? Ra ngoten jenengan karepe. Ngapunten, cangkeme diatur, Mas. Allah tanpa rupa Bapak Semar niku jane dudu menungsa. Lha apa? Kirik. Dewa, ha? Dewa. Dewa Ngejawantah. Bapak Semar ki kakange Bathara Guru, paham ora? Ha? Paham ora? Bapak kula Semar niku mboten edan kalian jabatan ora mendem karo kelungguhan. Yen gelem bapak kula dadi kayangan wonten Surabaya. Suralaya. Nggih, Suralaya. Mboten kok Bathara Guru sing dadi ratune dewa, ning Bapak Semar. Sampeyan nang ngerti to ceritane? Sang Hyang Tunggal karo Bathari Rakti anggene bebrayan ki nurunake wujute ndhok utawa antiga. Lah disidikara karo Sang Hyang Wenang, kuninge ndhok kala wau dadi Bathara Guru, putihe ndhok niku dadi Semar, banjur kulite ndhok niku dadi Watagok nika. Lah ngoten. Bapak kula niku dewa nalika ning kayangan jenenge dudu Semar. Sing barep niku Tejamaya. Dadi Togok nika momong para sabrang-sabrang sing ora betah melek nika. Ewadene sing nomor 3 ya kuwi Manikmaya. Bathara Guru nika. Nah, sing mapan ana tengah niku bapak kula nenggih pukulun Bathara Iswahyudi. Ismaya. Iswanto. Ismaya. Oh iya Ismaya. Bapak kula niku ikhlas lahir batin mudhuning Marcapada momong karo para Pandhawa. Mboten golek opah apa-apa. Pandhawa mbiyen rekoso, bapak kula rekoso, Pandhawa mulya, bapak kula tetep dadi wong kere. Ning ora masalah, merga bapak kula ukurane Semar, tentreming ati niku mboten wonten ing derajat pangkat bondo donya sawamba Tegal Jembar. Ning tentreming ati lamun to bisa tumindak utama, uripe bisa piguna tumrape wong liya, niku wong sing apik.
Lah sampeyan ning kene gunane apa? Cekak cukupe kowe iki ra baku, kowe iki ra penting. Petruk karo Bagong ra ana gunane mapan ana kene. Mula kowe enggal lunga, kowe enggal minggato, kowe ra penting, kowe ra baku. Edan nyangklak meneh. Sampeyan kok iso muni Bagong Petruk teko kene iki ra penting, ra baku. Ini kudu dicek dhisik. Niku lek panemune sampeyan. Hah? Mongko menungso iki tipake padha lonjong, atine sok-sok ora golong. Kudu dicek rumiyin kasunyatane pripun. Durna karo Petruk niku penting pundi, Durna kalih Bagong niku penting pundi. Ditakokke kalih sedaya ing sami lenggah. Nah, ngoten. Nuwun sewu para lenggah. Petruk kalih Durna kira-kira penting Petruk napa penting Durna? Durna napa Petruk? Rungokno kupingmu no Durna. Merga niki wakile wong cilik. Niki suara hatine wong cilik. Mula ya ditresnani karo wong cilik, ora kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Ing atase pendhita mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane. Ning nyatane tembungmu kasar sugal, nglarani atine karo sapa-sapa ora manggagas. Jenenge wae Durna. Pendhita lole-lole bojone jaran. Dur kuwi goroh no ki ngapusi. Tegese iki wong sing tek ngapusi. Ora padhang atimu lek ora ngapusi karo wong. Kowe nantang perkara karo aku. Kae Janaka ki pinter manah sing ngajari karo Durna iki. Werkudara iso ketemu karo dewane ya kuwi Sanghyang Dewa Ruci. Antuk ya kuwi wujute wejangan kasampurnan. Biyen ya muridé Durna. Kula mboten gumun. Jane Durnane iki ora apik, Durnane ora ampuh. Nek pancen sing tuwajo iki paling murid-muridé iki. Sampeyan dadi guru-guru biasa janjane. Honorer sampeyan niku janjane. Ngono kok ngendel-ngendelke guru yang mecece ireng ngoten niku dipaido murid sampean malan. Ngendel-ngendelke. Sampeyan piye arep kowe? Arep padang wani, peteng wani. Sik, ripalungguhan iki gandeng kowe nyebut Durna. Tegese Durna nggene ilmu. Yen babakan Pancabaka ora patut pendhita peperangan. Aku tak takon karo Petruk karo Bagong, sapa sing kira-kira bisa mangsuli? Mang takon, ayo. Yen kowe bisa mangsuli apa kang dadi pitakonku, aku bakal lunga saka kraton Ngamarta. Pitakenipun menapa? Sepisan padang ngungkuli srengenge kuwi apa? Angka 2 dhuwur ngungkuli langit kuwi apa? Angka 3 abot ngungkuli bumi ki apa? 4 ketel ngungkuli suket ki apa? Rikat ngungkuli kilat ki apa? Panas ngungkuli geni neraka ki apa? Lembut ngungkuli banyu ki apa? Jembar ngungkuli segara ki apa? Jawab. Ngerti, Gong? Blas. Kowe lho bagiane ya kowe ngono. Kowe sing cedhak karo nalika sowan ana ing Satwarga karo Ndura Abimanyu biasane lek diwejang ngene iki. Nggih, kula tak wangsulan ning alon-alon riyin lho nggih. Yen iso mangsuli, aku lunga saka kene. Oke, nggih. Sepisan padang ngungkuli srengenge. Apa kuwi? Padang ngungkuli srengenge niku padange ati. Merga linambaran santosaning iman, ati kang pasrah, pikir ingkang semeleh. Niku padang sing ngungkuli padange srengenge. Leres napa mboten? Betul. Nah, bener sakniki pitakon njenengan engko kalih. Dhuwur ngungkuli langit kuwi apa? Katresnane bapak karo anak. Abot ngungkuli bumi kuwi apa? Katresnane ibu kaliyan anak. Ketel napa? Ireng apa ora ketele? Ayo Gong. Lek ketel banget tak jambake kok kene ora. Bagong cangkeme menak lakban kok kene ora. Ketel ngungkuli suket kuwi apa? Kekarepane menungsa. Rikat ngungkuli kilat ki apa? Ciptane menungsa. Panas ngungkuli geni neraka ki apa? Napsune menungsa. Lembut ngungkuli banyu ki apa? Bebudene menungsa. Jembar ngungkuli segara ki apa? Gedene pangapura sing ditindakake dene menungsa.
bener napa salah, yen bener mang benerke, yen salah mang salahke. Durung rampung teko semene. Aja gembelo kowe. Isih ana pitakon. Napa melih? Eka Panembah Jati kuwi apa? Dwi Kodrating Gusti ki apa? Trimurti ki apa? Catur minangka panyoba ki apa? Dwi Kodrating Gusti niku kodrate pangeran mung loro. Padang peteng mulya rekoso bungah susah bejo cilaka menang kalah sugih miskin lanang wedok. Nek bancine barang, ya kuwi tambahan nek kuwi. Banci mimin apri? Iya, ya. Karo sing wingi dadi PB toprakan wingi. Ha iya kuwi barang. Kinten-kinten wangsulan kula menika bener napa mboten? Sampun jenengan ingkang paring dawuh, Ndara Bima ki wong pinter tau diulang. Kira-kira jawabane Petruk bener apa salah? Bener. Nah, saksine benerke. Upamane kuwi iso jawab memper mergo iki pertanyaan sing enteng-entengan. Wis saiki ngene wae. Genti kowe takono karo aku. Aku ki sapa? Lho, karo awake dhewe lali piye to? Tegese kowe takono karo aku. Estu, mboten kuwalat. Ora. Sing angel pisan. Sisan aku mikir. Nggih. Nuwun sewu, pitakenan kula yen isuk sikile 4, yen awan sikile 2, sore sikile 3, bengi sikile 8. Sikil 4 kuwi sapi. Wedhus. Kerbau. Iya. Awan sikile 2. Awan sikile 2 ya kaya menungsa kuwi kabeh duwe sikil 2. Kuwi menungsa kuwi. Sore sikile 3. 3 iki tegese wong lanang sing pancen gedhe dhuwur, tur dasare duwe pusaka. Wewadi sing nyatani ya dawane kliwat ukur, mula mlaku kaya sikile 3. Jane pendhita piye to? Wah, kudu bener apa ora aja kuyon? Nggih riyen sampean ngawur kok. Bengi sikile 8. Bengi sikile 8. Bengi sikile 8. Kuwi nun sewu wong siji iki sikile 2. 2 engko tambah wong siji dadi 4. Lho tambah wong siji dadi 6, tambah wong siji dadi 8. Iki merga wong sing cacahe 4 kabeh padha tubruk-tubrukan. Mula sikile dadi 8. 2 ping 4 pira? 8. Bener apa ora? Salah. Kok nyalahke? Dasare ngeten. Niki filsafat hidup. Sampeyan ora ngerti pendhita apa to. Isuk sikile 4 niku tegese bayi sing brangkang. Kaya putu kula arane kok. Nika sikile 4. Merga arep brangkang. Nadyan to mboke ya kulina brangkang. Bayi sing lagi lahir niku sikile 4. Awan sikile 3, awan sikile 2. Oh iya 2. Sampeyan awan sikile 2 ki tegese wis dewasa, wis bisa mlaku, mula sikile 2. Sore sikile 3. Wong tuwa nganggo teken, sikil 2 tambah teken dadine 3. Bengi sikile 8. Wong yen wis mati mesti dipikul karo wong 4. 4 ping 2 pinten? 16. 8. Ora sampean. Guru sik klera-kleru kaya ngono kuwi senengane ora. Senengane. Niku kaya wong mati. Sampeyan pertanyaan utawa pitakon kula ingkang ngeten kemawon mboten ngerti kaya. Genti aku tak takon karo Durna njajal sepira. No, Durna. Ora jangkar karo aku. Ha tuwek aku timbang kowe no. Aku tak takon, sangune wong mati nek pira? Wong mati ya ora nggo sangu apa-apa, pamane nggo HP ya ora iso ditelepon. Ora ana wong mati nggawa apa-apa.
Sampeyan radong to, sangune wong mati iki telung perkara. Mula wong mati nika yen mati diganjel gelu, tegese aja nganti tugel perkara telu. Siji sedekah jariyah, angka loro ilmu yang bermanfaat, angka telu ya kuwi dongane anak lanang sing soleh. Niku sangune wong mati. Pendhita pekok piye iki? Nyandi parane wong mati, manut sing mikul, salahne. Gumantung amal perbuatan yen apik bakale munggah ana ing swarga, elek neraka jahanam. Wong mati kae kenapa dikubur kok madhep ngulon kabeh? Aturane pancen kaya mengkono. Salah. Lek nganti enek sing didep ning ngetan, engko ndak jagongan kaya mayit liyane engko. Wah, ngono kuwi. Wong mati kenapa kok dibuntel nganggo mori putih? Adate men ngono men suci. Ora duwe dosa, ora duwe keluputan karo sapa-sapa. Kleru neh. Apa sebabe kok mayit nika dibuntel ngangge mori, yen dibuntel nganggo godhong ndak dikira lontong. Paham? Alah, Werkudara. Kupingmu krungu dhewe iki. Gurumu Durna ki dielek-elek karo Bagong karo Petruk kaya ngene. Parandene tandha bektimu karo guru ana ndi? Bocah loro ki ajaran. Bocah loro ki ora gawe pidanan, nyepel patenono. Ngisin-ngisini, nyepelake karo guru. Yen gurune dihina kaya ngene kudune murid iki cancut gumregot matali mandang makarti. Padha meneng bae. Ayo Kuntur ditai. Piye? Mangkat to? Ora bisa. Kok ora bisa? Iki wong cilik. Wajibanku dadi sentana ki ngayomi ora mateni karo wong cilik. Mula bab iki yen aku kok perintah supaya ngajar Petruk karo Bagong, aku wegah. Mudar. Arjuna, turu kowe, Arjuna. Nggih. Krungu dhewe to tanpa banyu tinalang, lidah sinambung. Aku disepelake karo Petruk karo Bagong. Aku emang ngono, ajaran ki ponokawanmu lho, Janaka. Petruk karo Bagong ki ponokawanmu. Nyuwun pangapunten. Menawi ngajar kalian Petruk Bagong kula wani, nanging menawi bapakipun Kyai Semar duka, kula mangke ndak dipun sotaken dados menapa malah saya nggegilani wujud kula. Gelem ora ngajar karo para ponokawan. Ngapunten kula mboten wani. Mudar. Sapa nek? Angger pun Dewa. Wonten dawuh. Jenengan adate lek iso dadi brahala, iso triwikrama dadi buta gedhe ngoten niku. Dereng jamu. Niki mangajar. Mboten wani lampan menapa kok Puntadewa ngajar para kawula mboten wonten critanipun. Wah, setan renek balaku. Nduk. Pinang bin kita. Pengapesane wong loro iki karo kowe, ngono, ya. Mula Kang mangkono kowe wani ora karo Bagong. Kula mboten wani, wong iki niku demenan kula lho. Malah sing ora-ora. Ngejak rame, ngejak geger, ayo metu njaba. Sik kok metu njaba iki ora tanggung jawab sampean iki kok. Lek pancen tanggung jawab metu ning jero. Ora tegese dijak perang metu ning njaba golek papan sing bawira lho, Kang. Oh, yen ngono aku ora bakal mundur sak langkah babar pisane tanding karo kowe. Maju iso mateni Petruk guroni batangmu. Lho, nek aku. Lah ya kowe karo aku ki engko. Mesti dhek nggawa Kurawa pirang-pirang. Ayo, golek papan sing jembar, sapa sing glundung ndase. Ora kena ginawe becik kowe. Atase Bapa Durna wis jengkar. Petruk ya nututi tan wurunga dadi bantah dredah panca bakah. Kenapa kok kowe tetep nang kene? Kenapa kowe tek ora ndang metu-metu Bagong? Metu aja dipeksa ben metu dhewe.
Senengane meksa anane kula dereng medal kula badhe matur dumateng panjenengan. Nyuwunaken pangapunten menawi sowan kula kalih Petrik niku ndamel gendra, ndamel kisruh mapan wonten ing mriki. Mila kula nyuwun gunge samudra pangabsami. Iya. Ndak tampa gedhe pangapuran ingsun mara gage tututana. Nggih ngestakaken dawuh. Daya-daya kula nyuwun pamit. Iya. Sampun. Iya. Pareng. Iya, Bagong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iso waalaikumsalam to Dewa. Pun nggih. Lunga tenan lho kula. Iya, duga-duga digawa ngati-ati aja nganti kering. Nggih, nyuwun pamit. Masalahe ngeten lho sinuwun. Niki wau janjane sing dikongkon kalian nuwun sewu, Bapak Semar jane mung Petruk tok. Ning Petruk ngampiri kula teng Cepot Trejo. Ayo Gong melu budal ning Amarta dikongkon karo bapak. Awak kula pun kuwesel arep laran. Nek dipeksa kali Petruk akhire kula melu mriki. Iya. Watone nduk lakoni kanthi ikhlas. Mesti wae bakal ngunduh ing tembe wurine. Merga kuwi tandha setya bektimu marang wong tuamu Kyai Semar. Ngaten nggih. Iya. Nggih pun. Sampun. Iya. Pareng. Iya. Masalah ngene lho, Petruk lek lunga ora tau nggo dhuwit niku lho sing susah niku. Wau jajan pecel nggih kula sing mbayari, es teler sing mbayari kula, bakso mbayari kula. Kula ning entekke dhuwit nganti 200 nggih jajake Petruk niku. Oh ngono. Nggih saestu. Anggenmu njajakke Petruk lahir batin apa ora? Mesti lahir batin Yen ikhlas ora bakal lokak parandene malah saya kebak. Iya. Pun nggih. Iya. Masalah ngene lho sinuwun. Nuwun sewu badhe ngampil arta 200 kemawon napa dipun keparengaken? Ceritane kuwi njaluk dhuwit to. Nggih. Nyoh 150 wae. Lah ngedume piye iki engko? Ya 7-5 eding no. Aduh dadak ning pom bensin ngidolke engko. Gelem ora yen ra gelem tak lebokke meneh. Purun Mas Dan nggih. Dan matur nuwun. Lane Ndara Arjuna. Apa Bagong? Yen sampean tresna karo wong cilik calone munggah swarga. Yen sampean gelem dana driyah dana rasa utawa sedekah kalian wong cilik, calone sampean swarga. Nyoh, iki ana dhuwit 150 tampanana. Matur nuwun. Ndara Werkudara. Apa? Pengen swarga napa mboten? Ora butuh. Kok abot 150 timbang swarga? Calone swarga ki. Ora butuh swarga. Swarga ukurane dudu dhuwit. Malah wong sing senengane njaluki dhuwit warang pejabat kaya ngono kuwi. Kala mangsa besok mati ning agak-agak lara sedrup ora enek sing niliki. Ora menehi ngeden-ngedeni ora. Cangkeme elek ora senengane. Loh, Ndara kembar, lho kok teklak-tekluk teng mriki napa? Ya ampun, nyuling-nyuling apa piye ngono lho. Nyumun angger teng streaming jenenge nabuh kaya wong keluwen gething ora. Iya Bagong, iya Bagong. Kula dipun utus kalian Sinuhun Prabu Puntadewa. Ratu iki tembu-tembu dilak mboten nate ngasta arta to. Lah wau paring dawuh Gong, kowe matura karo ndaramu kembar, Ndara Nakula kon maringi 200, Ndara Sadewa kon maringi 200. Kuwi dawuh sapa? Lah Sinuhun Prabu Puntadewa. Sumpah picek. Nyoh 200. Matur nuwun. Iki 200. Nggih, matur nuwun. Kengkele Radindek iki sapa-sapa dijaluki. Narpati Dharma Putra nyangari tanunan kaya maturing raka narendra hare marani.
Udara marep kakangku piye? Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Kembar kemanikan wonten dawuh Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Ripalungguhan iki semune ana reretu ingkang nimbrung ning bumi Ngamarta. Nadyan kaya ngapa lan kepiye lamun ta dumadi dredah utawa peperangan tan wurunga wong cilik ingkang bakale dadi kurban. Mula kang mangkono ripalungguhan iki sing waspada lan prayitna nadyan kaya ngapa lan kepiye Puntadewa sakadang Pandhawa bisa mukti wibawa kaya mangkene merga dipilih karo lapisaning sagung para kawula dasih. Mula sing pinter ngayomi marang para kawula supaya negara Ngamarta iki tetep kuncara anjayeng bawana. Kondur sangedaton ayat sedaya simpi oh